kitab Nehemia bab 9 ayat ingkang setunggal ngantos tigang dasa pitu. Ing tanggal 24 sasi iku uga wong Israel padha nglumpuk lan puasa kelawan manganggu sandangan prihatin sarta sirai kawur-wuran lemah. Turune wong Israel padha misah saka ing sarupaning wong liya bangsa. Tumuli padha ngadeg kambi ngakoni dosane tuwin paneraing para leluhure. Nalika padha ngadeg iku banjur diwacaake pirangan-piranganing kitab Torete Sang Yehuwah Gusti Alai seprapat dina suweni sarta seprapat dina maneh padha ngakoni dosane lan sumungkem sujud nyembah marang Sang Yehuwah Gusti Alai. Yesua, Bani, Kadmiel, Sebanya, Buni, Serebia, Bani lan Kenani padha ngadeg ana ing undak-undakane wong Lewi sarta padha sesambat marang Sang Yehuwah Gusti Alai kelawan swara-swara. Yesua, Kadmiel, Bani, Hasabnia, Serebia, Hodia, Sebanya, lan Petahya iku wong Lewi kabeh. Banjur padha ngucap mangkene, padha ngadeka saosa puji marang Sang Yehuwah Gusti Allahmu langgeng ing selawase. Duh Allah, pinujio asmo paduka ingkang mulya ingkang kaluhuraken ngungkuli saliring pamuji kalian pakurmatan. Namung paduka ingkang jumeneng Sang Yehuwah, paduka ingkang sampun nitahaken langit, malah langiting sedaya langit sak bala tantranipun. So bumi kalian sedaya ingkang dumunung ing salumahipun, menapa dene seganten sak isen-isenipun sedaya. Menika sedaya paduka ingkang gesangi, so bala tantraning langit sami sujud nyembah dumateng paduka. Paduka menika Pangeran Yehuwah, Gusti Allah ingkang sampun milih Romo Abraham. Paduka lampahaken saking Ur Kastim, so paduka paringi nomo Abraham. Paduka nguningani, pilih manahipun setyo tuhu wonteni ngarso paduka, sarto paduka damel prastyo kalian piyambakipun. Pilih badhe paduka paringi tanahipun tiang Kanaan, tiang Het, tiang Amori, tiang Peris, tiang Yebus, sarto tiang Gergasi, kaparingaken dateng turunipun. Lan paduka inggih netepi pangandika paduka, margi paduka menika asipat leres. Paduka ngudaneni keserakatipun para luhur kawulo wonten ing tanah Mesir. So miyarsakaken pasambatipun wonten ing pinggiripun seganten Teberau. Paduka nindakaken pratandha kalian kaelokan wonten ing ngarsanipun Prabu Pringgon sak punggawanipun sedaya tuwin rakyat ing negarinipun amargi paduka mirsa anggenipun atindak gumunggung wonten ing ngajengipun para leluhur wau. Margi saking punika paduka ndadosaken misuwuripun asma paduka bab menika ugi kacihna ing dinten menika. Wonten ing ngajengipun para leluhur wau, paduka miyak seganten, temah sami saged nyabrang, medal ing gasian wonten ing sak tengah-tengahing seganten wau. Nanging ingkang sami mbujeng paduka cemplungaken ing teleng, kados sela wonten ing toya ingkang ngebat-ebati. Ing wanci siang, para leluhur wau sami paduka irit krayan tugu migo. Ing wanci dalu klayan tugu latu kadamel madangi margi ingkang dipun langkungi. Paduka tumedak dateng ing redi Sinai sarta ndawuhaken pangandika dateng para leluhur saking langit. Paduka paringi pranatan-pranatan ingkang adil, angger-angger ingkang leres,
saha katetepan-katetepan tuin dawuh-dawuh ingkang utami. Paduka ugi paring uninga bab sabat paduka ingkang suci. Menapa malih paduka paringi dawuh-dawuh katetepan-katetepan so angger-angger paduka lumantar abdi paduka Musa. Kangge ngicali luwenipun sami paduka paringi roti ingkang saking ing langit. Sarto kangge ngicali ngelakipun paduka angsalaken toya medal saking reti parang. Menapa dene paduka dawuh nglebeti lan ngejeki negoro ingkang sampun paduka janjikaken klayan supahos badhe paduka paringaken dhateng para leluhur kawula. Nanging tiang-tiang wau inggih menika para leluhur kawula sami tumindak gumunggung so sami ngakenaken kithokipun sato mboten mituh dhateng pepaken-pepaken paduka. Dene sami lumuh mirengaken tuwin boten ngengeti dhateng kaeloan ingkang paduka tindakaken wonten ing sak tengahipun. Sami ngakenaken kithokipun malah sami nekat badhe mangsuli pangamulanipun wonten ing tanah Mesir. Nanging paduka menika Gusti Allah ingkang sugih pangapunten asih darmo tuwin ambek welasan sabar so agung sih susetyanipun. Paduka mboten kersa nekakaken para leluhur kawula wau malah senadyan sami damel pedhet cor-coran tuwin sami ngucap iki Gusti Allahmu kang wus ngirit lakumu metu saka ing tanah Mesir so sami nindakaken kanistan ingkang ageng. Ewa semanten mboten paduka tegakaken wonten ing ora-ora samun margi saking pali mirmo paduka ingkang ageng. Tugu mega mboten kendat-kendat nuntun lampahipun ing wanci siang, mekaten ugi tugu latu tansah madangi ing wanci dalu wonten ing margi ingkang dipun langkungi. Roh paduka ingkang asih mirmo inggih paduka paringaken supados mulang. Menapa malih mboten nate paduka endhek roti man peparing paduka dhateng cangkemipun sarta kadamel ngicalaken ngelakipun paduka paringi toya. Kawan dosa taun laminipun anggen paduka maringi panggesangan wonten ing ora-ora samun. Sami mboten nate kekirangan sandanganipun mboten luas sarta sukunipun mboten sami abuh. Kejawi menika ugi paduka paringi kerajaan tuin bangsa pinten-pinten lajeng daerahipun wau paduka paringaken dados daerah wates amargi tanahipun sami dipun ebroki inggih menika tanahipun Sihon raja ing Hesbon lan tanahipun Prabu Og raja ing Basan. Turunipun paduka tangkar-tangkaraken cacahipun kados lintang ing langit so paduka irit dateng ing tanah ingkang paduka dawuhaken dateng para leluhuripun supados dipun lebeti so dipun ejeki. Turunipun wau lajeng sami lumebet ing tanah menika sarta dipun ejeki lan tiang ingkang ngengeni inggih menika tiang-tiang Kanaan sami paduka teluaken wonten ing ajenganipun sami kaparingaken dhateng ing tanganipun dalasan para rajanipun tuwin sekathahipun bangsa ing tanah Griku supados kadamela ing sak pikajengipun kita-kita ingkang santoso kalian tanah-tanah ingkang subur sedaya dipun rayut griya-griya ingkang kebak isi barang dandosan sae kulahan-kulahan tatahan pakebonan anggur tuin pakebonan jaitun sarto karang kitri ingkang cacahipun langkung tining kathah sami dipun rampasi sami nedha ngantos tuwuk lan dados lemo so ngraosaken kamukten saking kamiran paduka ingkang ageng. Ewa dene sami wangkot sarto mbalila dumateng paduka
Angger-angger paduka dipun singkur, lan poro nabi paduka ingkang ngengetaken supados wangsul mratobat dumateng paduka sami dipun pejai. Sami nindakaken kanistan ingkang ageng. Paduka nunten ngulungaken tiang-tiang wau ing tanganing mengsaipun, temah sami nandang karupekan. Lah sak lebetipun nandang karibetan meniko, lajeng sami sesambat dumateng paduka. Nunten paduka piarsaaken saking langit, tuwin awit saking palimirmo paduka ingkang ageng, paduka paringi tiang-tiang ingkang luari saking tanganing mengsah. Nanging menawi sampun angsal katentreman, tumunten sami nglampahi piyawon malih wonten ing ngarsa paduka. Lajeng paduka ulungaken dhateng ing tanganing mengsahipun, saha dipun jajah. Bilih sami sesambat malih dumateng paduka. Paduka inggih miyarsakaken malih saking langit. Sami paduka entasaken marambah-rambah margi saking agenging si palimirmo paduka. Paduka engetaken supados sami wangsul dhateng angger-angger paduka. Nanging sami ngatingalaken gumunggungipun, boten mituhu dhateng pepahaken paduka. Sami nerak pranatan-pranatan paduka. Mongko inggih menika ingkang dados marginipun tiang manggih gesang menawi sami nglampahi mekaten. Sami masang pundhakipun kangge nglawan. Sami ngakenaken gitokipun sarta boten purun mirengaken. Suprandini paduka kersa nglajengaken anggen paduka tumindak sabar ngantos pinten-pinten taun laminipun. Sarana roh paduka, paduka ngengetahaken inggih menika lumantar para nabi, nanging sami mboten gatosaken. Temah paduka ulungaken dateng ing tanganipun bangsa-bangsa ing sekataing negari. Ewa semanten, awit saking anggengipun si palimirmo paduka, inggih mboten paduka tumpes tapis, lan boten paduka tegakaken. Amargi paduka menika Gusti Allah ingkang mau asih lan mau mirah. Lah sak menika, duh Allah kawulo, Gusti Allah ingkang mau agung, santoso lan gegirisi, ingkang ngekai ing prastya saha sih kadarmanipun, sampun ngantos paduka galih remeh, sekataing kasisahan, ingkang sampun sami kawula sandang, inggih ratu-ratu kawula, panuntun-panuntun kawula, imam-imam kawula, nabi-nabi kawula, sapara leluhur kawula, malah inggih umat paduka sedaya, wiwit jamanipun para raja ing Asyur dumugi sak menika. Nanging paduka ingkang leres tumrap sekataing samukawis ingkang dumawah ing kawula menika, amargi paduka tumindak setya, so kawula ingkang sami nglampahi duraka. Dalasan para ratu kawula, para pengageng kawula sarta para imam kawula, menapa dene para leluhur kawula sami nglirwakaken angger-angger paduka. Sami mboten ngestakaken dhateng dawuh so pepenget paduka ingkang paduka paringaken. Ing salebetipun jumeneng ratu, sami mboten ngabekti dumateng paduka. Senadyan paduka sampun maringi kanugrahan kathah, so nyawisaken tanah ingkang jembar lan loh. So sami mboten purun mratobat so nilar pandamelipun ingkang awon. Lah ing wekdal sak menika, kawula sami dados abdi tumbasan. Mongko wonten ing salebetipun tanah ingkang paduka paringaken dhateng para leluhur kawula, ampri sami ngraosaken wasa kasugihanipun, nanging kawula menika sami dados abdi tumbasan. Tanah menika kathah pamedalipun tumrap ratu-ratu ingkang paduka kuwaosaken ngereh kawula margi saking dosa kawula.
para ratu menika sami ngereh kawula, so raja kaya kawula kanthi sawenang-wenang. Temahan kawula sami nandhang karibetan ageng.